Gemilang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Sugeng dalu para pamirsa giaran Arum Dalu. Sugeng pinanggih malih wonten ing dalu menika. Arum Dalu setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi, mliginipun tembang-tembang macapat. Kagiaraken saben-saben dinten Senin. Kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit ngantos dumugi tabuh 10 dalu para kadang. Kagiaraken lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para sutresna budaya dalu menika mila beneh kalian padatan awit kula mboten namung tetiga kepara wonten gangsal dados menawi Bapak Haji ngendikani panca warga ngaten nggih. Kanthi menika saderengipun sawetawis matur dhateng panjenengan sedaya kula manggi kadang-kadang rumiyin. Assalamualaikum Mbak Haji, sugeng dalu. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejawan Mbak Haji. Mboten kejawaan ya rada gegrimisan. Iki malah njuk dadi rada adem iki. Ngaten. Inggih sugeng dalu para suna budaya, para suna Radio Gemilang FM. Kepanggih malih kalian kula sakadang lumantar 96,8 Gemilang FM LPPL. Mugi karayon kawidatan kawijengan tansah sinaksema panjenengan sedaya satemah wonten ing dalu menika saged jingleng malih wonten ing dinten Senin malam Selasa Arum Dalu lumantar Radio Gemilang FM. Mugi saestu panjenengan tansah pinaringan kabagas kuwarasan. Amin. Sugeng dalu Ki Bapak Sigit. Sugeng dalu Bapak Jemilan. Kados pundi wartasipun? Anjir Iring kilen. anjir sedaya pinaringan napa? Gansar. Ya ngaten. Sampun kedawahan tirta. Anjir paling ora lebune iki ilang. Ngaten. Saha kula kepareng ngaturaken sugeng dalu katur sagung para-para. Ingkang kemawon ingkang suka paring wigati tumrap adicara utawi giaran Arum Dalu. Arum Dalu. Karena menapa Arum Dalu menika adicara ingkang sawetawis radi kados pundi anggen kula badhe mestani budaya Jawi menika mboten sadengah lare alit menika sami remen karena menawi sami opyakipun menika jare angel ngaten. Mila lajeng angel estunipun. nggih. Namung para lare lan sing ingkang sepuh menika wis ora merdule. Ngaten. Kepara kathah ing alare menika tembang jadul. Menapa menika? Jadul menapa Pak? Nggih, tembang kuno napa tembang wis ora modern. Baik. Para sutresna, bilih dalu menika kula utawi wonten ing Gemilang FM kerawuhan menika wonten sederek kula kekalih. Kepareng kula single rumiyin. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Nyuwun pangapunten nderek pitepangan. Asma sinten menika? Kula Sidik Pramono, Bapak. Sidik Pramono. Nggih. Lenggah dalemipun Wonten Desa Margoyoso, Kecamatan Salaman. wah, tebih nggih. Panggelanipun sinten Pak? Kula Pram. Oh, Mas Pram. Pram wonten kemawon. Saking wah sawetawis tebih nggih menika Margoyoso menika sampun meh dumugi perbatasan utawi wates antawisipun Purworejo kalian
Kali Jambe. Magelang. Leres Bapak. Rawuh kalian Kang Putra menika. Nggih. Cobi Kalian Kang Putra dipun tepangaken. Namanya siapa, Mas? Afa. Afa. Weh niki pinter basa Jawa. Pinter Jawa. Kae nek pulang Tapi basa Jawa di matur. sini apik kok to. Asmane sinten? Afa Pradipta Sidki. Afa Pradipta Sidki. Pradipta Sidki. Siti. Sampun kelas pinten? Sekawan. Kelas sekawan wonten ing SD Margoyoso. SD Margoyoso. Panggilane sapa njukan? Afa. Mas Apa? Afang. Kok kelas papat kok kekale wis gede banget iki. Mbah Sigit wis cilik kae. Bapak Sigit sampun tepang menika? Nggih, kula sampun tepang karena lare menika. Nggih. Kalau wingi nderek mupu lomba Lomba MAPSI tingkat kecamatan Salaman juara 1. MAPSI nipun. FTBI ugi juara 1. Wih lah luar biasa ya Jadi ngaten nggih. kelas 4 ning wis juara 1 lomba FTBI kecamatan Salaman, ya juara 1 lomba MAPSI kecamatan Salaman. Nah, karena juara 1 langsung dipunjokke lomba meneh tingkat kabupaten. Ngaten Mau nggih. tak wingi kae? Nggih. Tingkat kabupaten. Lomba FTBI sampun kalampahan. Nggih nggih. Ya dilalah menika ora juara 1 ning juara 2 sak Kabupaten Magelang. Bener toh? Nggih nggih, nggih. Namun ingkang lomba MAPSI MAPSI dereng. Dereng. Kapan lomba MAPSI-ne? 6 Oktober. 6 tanggal Oktober. 6 Oktober. Besok aku nonton ya. Ah, Iya iya. Mekaten nggih para sutresna budaya. Namung saderengipun panjenengan mbok pilih sampun nebak-nebak iki mesti sik Putra Alit iki arep nembang FTBI lan MAPSI. Namun saderengipun ingkang kula aturaken rumiyin menika Sekar Mijil Kinarya Murwakani Giaran Arum Dalu. Sugeng dalu nggih para kadang sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken. Drenging nala nyuwun mring yang widi mugi karayon amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nanggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon den reksa keng jem setan godane Allah zat kang moho welas
copat puniki bisa rahayu. Inggih sekar mijil kalih padha kinarya murwakani giaran arum dalu menika setunggaling paminta utawi setunggaling panyuwunan dhateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Ing pangajap budaya Jawi mliginipun tembang macapat menika saged lestari wonten ing tlatah Nuswantara, mliginipun wonten ing Magelang lan sakiwa tengenipun. Kanthi menika lumantar Gemilang FM. Monggo para kadang ing samangke pareng nyawiji panjenengan saged mresani karana arum dalu gikagiaraken lumantar streaming. Panjenengan saged madosi gemilangfm.id utawi kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official. Barandini panjenengan samangke badhe senggol-senggol utawi badhe kintun-kintun dhateng kadang utawi sederek menika saged nutul-nutul nggih nomor WA-nipun. Monggo dipun catet 081 578 968 968. Dibangsuli, Pak. Ngeten. Kula sing cerak we lali iki. 081 578 578 968 kaping kalih. 968 968. Leres. Sagung para miyarsi saged nyerat lumantar WA ingkang gatinipun menika saged namung kirim-kirim kadang nggih. Kepara mbok bilih kepareng badhe nyobi nyekar saking dalem menika nggih prayogi. Saking dalem ugi dipun antu-antu Ngeten. dapur kaleresan. Ning mbok bilih kok lajeng nyerat saruwe. Saruwe ki apa? Panyaruwe utawi kritik anjih malah matur nuwun. Ngaten to nggih. Ngeten. Para sutresna budaya panjenengan ingkang saestu sampun kepareng tansah paring kawigatosan tumrap giaran arum dalu. Jumbuh kalian ingkang kula aturaken kala wau bilih dal menika ugi sampun wonten ingkang putra kala wingi minangka sang juara nggih wonten ing Kecamatan Salaman menika Mas Afa nggih. Ingkang sampun kepareng badhe ngaturaken kewasisanipun. Mangke mbok bilih saking FTBI lajeng ugi MAPSI. Ngaten menawi wekdalipun nyekapi. Monggo Bapak Sigit dipun FTBI Mas apa? FTBI iki apa ta? Festival Tunas Bahasa Ibu. Kurang seru? Festival Tunas Bahasa Ibu. Festival Tunas Bahasa Ibu disingkat FTBI. Wah, ini juara FTBI Kecamatan Salaman. juara 1. Lajeng wonten juara ing tingkat 2 kabupaten. tingkat Kabupaten Magelang. Sak Magelang juara 2. Wah, Mbah Sigit durung tahu juara mbiyen. Iki arep nembang materi FTBI. MAPSI wis apal bar maca. FTBI rumiyin. FTBI arep apal bar maca. Kesane nganu Maca nek maca tek mawon. tak ampili ya. Tak ampili ning syaratnya sesuk nek piknik aku dijak. Nya sing gede. Nah, ya sial. Sing tembang wajib dhisik ya. Tembangnya apa kae? Jajal. Diwaca salam ruwin monggo kaya nek lomba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekar mocopat kinanti sandung mesem laras lendro patet manyuro. Para putra gayuh kang
tembang maca patan salestari ngrembaka ing nuswantara sumebar bumi pertiwi. Mbah Sigit ki nek krungu hafale nembang kuwi rasane ki pating griming. Krasa tenan ning ati kene iki. Sketsa sanget nggih Pak Sigit. Sketsa sanget dipun mirengaken nggih. Gegele ana sithik terus vibrale metu. Nek dibaleni gelem ning Mbah Sigit njaluk. Semene para siswa semono kuwi dure. Baleni ya njajal ya. Para ya. Para ya. Para putra gaya kala ngelalari budaya Jawi ngraksa basa sastra tembang maca patan salestari ngrembaka ing nuswantara sumebar bumi pertiwi. Sketsa. Kerjane ya wis apal ya. Dipun inggilaken kasunyatan nggih dumugi tur nggih Nggih. malah kepara saya sketsa nggih, Pak Saya Sigit nggih. sketsa. Nggih. Sagung para miarsi, saestu sekar menika lamun dipun sekaraken wonten salebeting pamupu sayembara utawi lomba menika jan digatosaken sanget menika titi larasipun kudu padha. Nggih, nggih. Notasinipun kedah sami Lekas ngantos dumugi pungkasipun ya. nggih. Kados ingkang dipun sekaraken Mas Afa menika saben gatra ingkang dumadi saking wolung wanda utawi suku kata menika langkung prayogi dipun sekaraken kados Mas Afa kalau wau dados tanpa deg-degan, tanpa dipun pedat. Basanipun menawi putra-putra satu nafas. Ngaten, nggih. Satu napas menika kalau wau ora dibengi langsung kuat ya napas ya. Apa lu juga napas oke mil. Sangune ser Ora nafas. ketalen juga napas kok napasnya kuat banget. Kuat. Nah menika apa menika saestu sekolahe nang endi? SD SD Margoyoso. Margoyoso. SD Margoyoso berapa? Ora ana berapa-berapane ya. SD Margoyoso Kecamatan Salaman. Salaman. SD Kelas Negeri. berapa? Kelas Kelas 4. 4. Papat apa, B? Ora ono ya. Papat tok. Kelas 4. Kelas 4 wis pinter kamangka menika nalika taun kapengker ugi sampun nderek lomba FTBI ya. Apa Mapsi. Mapsi? Mapsi. Mapsi. Kelas 3 wis juara. Sesuk juara provinsi ya.
provinsi apa provinsi? Provinsi. Provinsi. Amin, wonten apalane badhe provinsi. Ya, kuwi mau sing sekar wajib ya. Wajib. Nek ngono ana pilihan. Oh, nek pilihane apa kuwi? Niki. Iki ya. Oh, Dipun ya, waos monggo. saiki sing sekar pilihan jane. Penak tenan iki nek iki. Sekar maca pat pangkur sura greget. Laras pelok padet 6. Darmaning laku utama kredening basa Jawi susastra pitutur pakarti mring budaya FPPI saramaning terma laku kang tumraping tata cara budaya Jawi KSD. Pancen bocah bagus tur pinter iki. Mung iki mau ana sing meh entek napase ya. Swantenipun Nek umpamane iki didawak-dawakke mentul. wah apik. Umpamane kredaning basa Jawi. Dawa ngono kuwi. Sing iki ya. Susastra pitutur luhur. Dawa ngono ki. Baleni yani. Ya. Ning kok sik sadurunge dibaleni arep kirim-kirim apa baleni sik ya. Baleni sik ya. Mawon le kirim-kirim mangke mawon. Baleni nah ya. Ning sing kene iki didawa ya dipanjangkan. Mau ning kene iki arep ha iki nganu ora dawa mergo napase entek. Milane sadurunge ngekasi nembang ambil napas yang banyak. Ya ben ora ngono. Yo baleni. Saking niki. Heeh, sekakene iki. Utuh saka dhuwur. Darmaning laku utama Ya. Lestari kredening basa Jawi Weh. susastra pitutur pakarti mring budaya
Nusantara budaya Jawi KSD Penak banget. Wah, wis kaya Pak Dalang temenanan. Saiki iki tembang sing apik banget iki dikirimke karo sapa? Ayo Sing marai wingi. sing marai dhisik. marai Latih sik, sapa? yo. Heeh. Sing Sekar menika kula kintunaken, ayo sapa dibaca. Wah, wis nggo kepekan kok. Ayo. iki nek iki pinter basa Jawa kok ya. Pinter basa Jawa, monggo. tenan. Monggo. kalih ibu kepala sekolah Sing seru. Sing sengko. Sekarang menika Sekar menika ibu kepala sekolah kula kintunaken kula kintunaken Katur katur Ibu Ibu Arlisa Kepala Sekolah. Ibu sapa? Arlisa Ibu Arlisa Arlisa. Kepala sekolah iya Ageng. midhangetaken. sugeng midhangetaken Ah, Karo sapa meneh? Yo. meneh. Bu guru liyane. kalih Bu Guru Bu Iin Bu Iin, sapa neh? Bu Melisa Bu sapa? Bu Melisa Bu Melisa. Iya. Terus Bu Ajeng Bu Ajeng. Ibu guru kabeh ya? nggih Bu Ajeng, heeh. Bu Eni Bu Eni, Bu Tati hmm. Pak Indra Oh Pak Indra ya. Oh Pak Indra sing mulang kelas pira kuwi? Guru PCOK Oh, terus Putri Putri. Bunia Bu sapa? Bunia. Bunia Oh Bulia apa Bunia? Bunia Oh Bunia. Terus apa nih? Mbah Kakung Mbah Kakung. Mbah Putri Heeh. mama tersayang. Terus Mama apa ibu? Ibu Bu kalih Pak Diono Pak sapa? Pak Oh Diono Pak Diono ki sing nglatih nembang maca pat ya. nggih Oh, Oh, matur nggih. nuwun Ru Pak Diono. Jajal matur nuwun. Pak Diono, Pak Diono kula kula Afa Afa ngaturaken ngaturaken kagunging panuwun. kagungan Panuwun. Panuwun. Katur Pak Diono. katur Pak Diono Karana sampun karena sampun bimbing Afa bimbing Afa ngantos dumugi ngetos dumugi juara. juara Nek Mbah Kakung asmane sapa? Ayo kowe. Mbah Kakung. Mbah Apa Kong? Slamet Oh Mbah Mbah Slamet. Nggih. Sok maringi dhuwit apa ora? Nggih kak ya. Maringi sangu ya. Cek Mas apa tak takon Mbah Kakung ki Mbah Kakung saka bapak apa saka ibu? ibu Ya. Saka ibu. Sing saka bapak ya meri ngono. Aku nge duwe pira ta? Mbah Kakung sapa asmane Mbah Kakung? Mbah Badrun Mbah Badri karo Mbah Selamat. Slamet. Oh, kabeh sok nyangoni ya. Kolo-kolo. Mbok pilih kang Bapak badhe nambahi monggo. Aturipun ingkang putra monggo. Oh, nggih, kula nggih ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya ingkang sampun bimbing lare kula menika dumugi napa ngantos dumugi titi wanci menika saged napa nggih saged nembang. Kepara malah kula mboten saged nembang. Tak kira nek malah diwarisi saka bapake. Besok bapak diwarai. Raosipun kados pundi Mas Pram? Nggih, Nek kula- kagungan putra kok suarane apik, nyatane melu lomba ya iso juara ngoten. Nggih, kula malah mboten napa nggih, mboten Ora saged. ngira. Nggih, mboten ngira niku Bapak. Nggih. Mboten saged nglairaken raose Raos remen. raos remen iki. Nggih. Om napa kula namung saged nggih
mendukung kemawon. Ndongaaken nggih. Niku ingkang kula wentah nggih Bapak Ibu guru kalian menika ingkang bimbing tembang Ngaten. Mbah Diono Ngaten. menika nggih. Tegesipun panjenengan raosipun kagungan putra sing isih remen karo budaya Jawi utaminipun tembang macapat menika tesih wonten raos mongkok ngeten nggih. Nggih, leres Bapak. Malah kados kula niki babagan tembang Jawi napa melih basa sastra niku kula Jawi nggih malah tesih nol pudul. Kok istilahnya nol pudul niku pripun? Nol banget. Neng mekaten. Menika sak sampunipun para miyarsi menika midhangetaken swantenipun Ava, menika lajeng wonten ingkang kirim WA. Oh ngaten. Nggih. Dipun waos monggo Bapak Sigit. Aku njaluk tulung Ava diwacake njasal. Iki saka Pak Darsum sopire Androng iki. Diwaca Mas, sing seru. Sugeng dalu Bapak Sigit, sugeng ngayahi tugas mugi-mugi sedaya kru Gemilang FM somo sehat seger waras Wah, amin. saking Pak Pak Darsum Bonjitan Surejo Sukorejo kagem Pak Suparno nah kelentengan sugeng mirengaken sugeng istirahat kagem Pak Kadus Sutrino wonten Bonjitan sugeng dalu lan sugeng mirengake kagem Pak Jupri bakule krupuk wonten Bonjitan barang metu ya. wonten Bonjitan ugi menawi bungkus krupuk ingkang rapet mudak mlepem kagem Mbah Roman Mbah Roman Juragane Kelinci wonten sekaran sugeng dalu sugeng mirengaken kula Pak Darsum kagem istri tersayang saweg wonten mungkit Bu aja sare dhisik mirengake Bapak Sigit le siaran macepatan wonten Gemilang FM. Sare iki sisan. Suwantenipun sae sangat Bapak Sigit para remaja remen basa Jawi sae sangat mantep. Loh, apa dialem lho. Matur nuwun Bapak Darsum ngono. Matur nuwun Bapak Darsum. Nggih. Monggo Bapak Sigit badhe pun terasaken menapa tesih wektalipun setunggal padha malih. Monggo. Nah iki iso apa ora? Ora iso ya. FTBI ingkang menapa menika? Asmarandono. Asmarandono. Menapa badhe dipun sakaraken Bapak Jumiran? Cobi kula tak njajal mawon, kula dereng nate menika. Nggih. Saiki gentenan Pak Mbah Jumiran sing latihan. So arep melu lomba sasae. Lomba lansia. Para pamirsa, kepareng kula nyobi nggih menika tasih klebet tembang pilihan saking FTBI. Dene irah-irahanipun menika Sekar Macapat Asmarandono laras pelok pathet barang. Janipun ingkang wasis menika Bapak Sigit. Wajib murid sayekti. Leres mboten Bapak Sigit titilan. Biyen ana sing nembang iki ya pilihane ya. Leres. Nguti kawruh kang utama mastuti dawuh gurune babar ngilmu kang piguna andhap asor
sesama yeko seswa kang pinunjul murih kuncaraning bangsa. Suarane Mbah Jumiran gede ya. Sawetawis ra dikira nginggil nggih menika. Nek diinggilaken segede murid sayekti manten Wajib murid sayekti nguti kawruh kan utama mastuti dawuh gurune babar ngilmu kang piguna andhap asor sesama yeko seswa kang pinunjul murih kuncaraning bangsa. Mekaten nggih para sutresna. Pamidhanget Ki Aran Arum Dalu karana kula mila mboten nderek patemboyo nggih lajeng mbapile sawetawis kirang resep dipun midhangetaken ngaten Bapak Sigit. Beda karo nek sing nembang iki bocah-bocah. Itu nek sing nembang apa ya? Nah, apa menika badhe langkung sekeca malih namung pilihanipun apa menika mendhet ingkang pangkur sura greget. Ngaten nggih. Para sutresna budaya panjenengan tetep nyawiji wonten ing Gemilang FM. Mangke sasampunipun priwara kula lan para kanca tumuli nyawiji malih kalian panjenengan namung sawetawis kasigek Arum Dalu karana priwara ingkang badhe katur. Sumangga. Riz, main yuk. Bosen kali ke mall terus. Halo Din, kesambet apa nih? Tiba-tiba ngajakin main. Emang mau kapan? Iya, pekan depan kali ya, gimana? Ada sih. Kemarin gue baru aja dikasih rekomendasi sama sepupu gue. Tuh kan bener. Di mana? Biar gue surfing di Google. Buka aja dulu deh. Hah? Di jelajahmagelang.go.id. Apaan tuh? Lo suruh gue jadi Dora? Gak gitu maksudnya. Ih, udah deh. Buka aja dulu. Udah ya. Riz, kok dimatiin sih? Jelajah Magelang merupakan sebuah platform yang dibuat oleh Diskominfo Kabupaten Magelang, digunakan untuk mengetahui berbagai informasi daya tarik wisata Magelang, mulai dari wisata alam, air terjun, kolam renang, wisata religi, wisata candi, wisata pendidikan, wisata pasar tradisional, Balkondes, wisata pemancingan, dan UMKM di Kabupaten Magelang. Dalam satu platform, kita dapat mengetahui banyak informasi sudah terangkum menjadi satu. Pencarian informasi akan menjadi efektif dan efisien. Bisa di-download melalui Play Store atau bisa melalui website di jelajah.magelangcup.go.id.
Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM, LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik, dan Informasi. Lagi ngapain sih? Serius banget. Ini loh, ada lowongan pekerjaan ke luar negeri, syaratnya tuh gampang banget. Tahu nggak gajinya? Sampai 30 juta loh. Tapi kok nama perusahaannya kayak aneh ya? Aku cari informasinya juga nggak ada tuh. Waduh, hati-hati tuh. Jangan-jangan modus tindak pidana perdagangan orang. Hah? Perdagangan orang? Iya, tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah tindakan perekrutan dengan ancaman dan kekerasan dengan tujuan eksploitasi yang melanggar hak asasi manusia. Modus yang digunakan juga beragam loh, mulai dari penipuan online, iming-iming gaji tinggi, tawaran beasiswa, sampai modus pernikahan. Waduh, bahaya banget ya. Nah, tapi ada beberapa tips nih yang bisa dilakukan untuk terhindar dari TPPO. Yang pertama, mencurigai lowongan kerja yang disebarkan akun pribadi. Terus yang kedua, kamu bisa tuh mengecek legalitas dan alamat perusahaan yang membuka lowongan kerja. Terus yang ketiga, mewaspadai iming-iming gaji tinggi dengan syarat mudah. Yang keempat, mempelajari hak dan kewajiban pekerja sebelum memutuskan mencari kerja di luar negeri. Nah, yang terakhir nih, kamu jangan takut buat lapor kepada pihak berwajib jika mencurigai adanya tindak yang mengarah pada perdagangan orang. Yuk bersama, kita awasi dan cegah tindak pidana perdagangan orang di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Ngelaras ya, Mam. Anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh, Mams, kalau nggak dikasih handphone, mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh, Mams. Tapi ingat, penggunaan gadget berlebih, utamanya pada anak usia dini, punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur, hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi, ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada. Mulai cyberbullying, pelaku kekerasan, sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya, Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTubeannya mode offline. Elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Selamat nomor PIN Anda beruntung. Segera lengkapi data diri Anda, klik link berikut. Abaikan jika Anda mendapatkan pesan semacam itu. Internet memudahkan kita mengetahui dan mendapatkan banyak hal, dari hiburan, informasi, hingga segala aktivitas yang menunjang gaya hidup. Tapi, kemudahan itu justru membawa celah untuk tindak kejahatan. Untuk menjaga data pribadi agar aman, hindari tautan atau situs yang mencurigakan. Cek kredibilitas website. Jangan membagikan foto KTP Anda ke pihak yang tidak bertanggung jawab. Hindari mengumbar data pribadi Anda ke media sosial. Biasakan untuk membaca syarat dan ketentuan dari setiap aplikasi yang digunakan. Serta buat password yang kuat dan unik. Pastikan untuk selalu menjaga kerahasiaan data pribadi Anda, karena kebocoran data pribadi berpotensi digunakan untuk tindak kejahatan, terutama perbankan. Cermat, kritis, dan lindungi data pribadi Anda. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Hai sahabat Gemilang, pemerintah Kabupaten Magelang kembali berupaya mewujudkan pemerintahan yang bersih dan bebas korupsi. Melalui pelaksanaan Survei Penilaian Integritas atau SPI tahun 2025 yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi Republik Indonesia guna mendukung peningkatan partisipasi responden internal pegawai, eksternal atau pengguna layanan dan vendor, expert atau pakar, dan stakeholder.
Pelaksanaan SPI tahun 2025 berlangsung dalam periode Juli hingga Oktober 2025 di kementerian atau lembaga pemerintah daerah. Survei dilakukan secara daring atau online melalui pesan WhatsApp, email, dan menggunakan QR Code yang terpasang pada masing-masing perangkat daerah. WhatsApp Blast internal di 0811 1919 4760, eksternal 0811 1919 4761 atau expert di 0811 1909 1198. Jika Anda menemui kendala saat pengisian, bisa menghubungi melalui email spi@kpk.go.id. Dengan berpartisipasi, Anda membantu mewujudkan Kabupaten Magelang yang berintegritas dan bebas korupsi. Ingat, berani mengisi, habisi korupsi. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Inspektorat Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Gemilang Inggih ngaturaken ageng panuwun dhateng para kadang ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji kalian kula wonten ing giaran arum dalu. Langkung-langkung Raka Mas Fahrudin wonten ing Sedayu. Sugeng dalu Mas Din. Mugi-mugi dalu menika senajan ya hawane adem tetep nyawiji terus nulis WA ngaten dipun tenggo nggih Mas Fahrudin. Wonten ing luar menika ingkang padatan tansah nyawiji menika wonten ing Mriyan Pak Toyo. Sugeng dalu Pak Toyo. Monggo senajan yo hawane adem nyawiji kalian kula wonten ing giaran arum dalu. Kalaras dalu menika kalian putra siswa ingkang kala wingi nderek Patemboyo menika juara ngaten nggih. Ugi Pak Sukarjan wonten ing Surumbung menika sugeng dalu Pak Sukarjan kala wingi kok mboten ngintunaken WA-nipun. Monggo dalu menika dipun tenggo. Para kanca wonten ing tlatah Banyu Biru Karanganyar mliginipun menika wonten Pak Purwanto, Pak Lek Sudarto sugeng dalu. Ugi Pak Man wonten ing Depok menika juragane usuk reng. Pak Mitra Maryadi wonten ing Wates. Ugi Mbah Hadi Sariah sugeng dalu Pak. Monggo dalu menika sami midhangetaken macapat lumantar Gemilang FM. Bapak sikit mbok pilih monggo. Ngaturaken sugeng dalu ugi sugeng midhangetaken menika Mbak Yu Wahyu. Mbak Yu Neni. Mbak Yu Wahyu Neni. Wonten ing Tirtosari kalian Mas Pur ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken Pak Supar wonten ing Kembaran, Mbah Yadi wonten ing Karang Candi Mulya. Wah iki mulai ganjengi duren sasae. Nggih. Wah iki lengganane ingkang ngendika menika mesti wis mangsane ngopek kerep munggah iki nang Candi Mulya iki. Pak Parianto saha Mbak Yu Maryati wonten ing Permitan ngaturaken sugeng dalu. Ugi Bapak Kamto, Ibu Nani, Pak Utuh wonten ing Ngroto Ndiangan. Pak Utuh menika tegesipun dereng cuwil, dereng kempel, dereng luntur menika tesih utuh. Langkung-langkung niki dereng do mlayu. Bapak Antonius Budi Arjo wonten ing Sambi Rembe. Pundi menika Bapak sikit? Pakem. Oh, Pakem Sleman nggih menika nggih. Pak Kasjo wonten ing Duka, Pak Rehadi, Pak
Usup, Pak Mantep wonten ing Klodran, Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Gino, Pak Jumino, Pak Mujiarto. Pak Mujiarto iki dengaren kak urung nulis WA iki. Sajaipun nembe ngripta sekar menika. Sajaipun nggih. Lajeng Mas Wido wonten ing Tingal sisan gawe karo Mas No Gareng sugeng midhangetaken. Mbah Ranto wonten ing Gosoro nginggil. Wah iki mau liwat nglerep kaya juragane Girong ora disenggol ngono. Nggih Pak Ramejo menika Gironge Cokro Laras wonten ing Pandean nggih. Lajeng Mas Muna wonten ing SD Sawitan biyen dadi siji pas lomba ya sing lemu yoan. Mas Muna kae. Jajal sugeng midhangetaken Mas Muna. Nah, ya ana neh sing Mas Farel sing lemu yoan. Sugeng midhangetaken kangge Mas Farel. Sesuk tahun ngarep ketemu meneh. Oh iya, Mas Farel. Nek Mas Muna isih ketemu ke kelas 5. Ya. Ngaten mbok menawi? Tesih siji Pak Muhadi. Oh nggih. Wonten ing kidul pasar Gotong Royong. Ugi Ibu Titik wonten ing perumahan Tuk Songo Cacaban. Ngaturaken sugeng dalu. Winji kula ya tak melu urun-urun sithik nggih. Kagem Pak Kamto wonten ing Karanggading, Pak No Bakule Bakmi wonten ing nggih. Karang Kidul. Nggih. Lajeng adat saben menika warga kula wonten ing Sambeng nggih. Wiwit Pak Zamzi sekalian garwa ugi Bu Mahroji lan Pak Supari lan sedaya perangkat desa wonten ing Sambeng. Mengalir Mbah TK Kung Putri, Pak Nur Syahid, Pak Haji Prayitno, Pak Sarono sugeng midhangetaken menika swanten saking anak putu kula tak muni putu kula ya oleh nggih. Mas Afa nggih saking ndi Margoyoso. Salaman. Ngene Mas Afa iki aku tak matur. Saman tembang apa iki mau pilihan Asmarandana niku pun ngerti maksude dereng. Nggih dereng. Sing penting iso nembang apik kok. Saniki tak gawe ngerti maksude nggih. Tembang Asmarandana niku mujudake tembang napa nggih dawuh saka Pak Guru sing wose panjenengan dadi siswa kudu mituhu midhangetake utawa nglakoni apa dawuhe Pak Guru Bu Guru. Mergane apa Pak Guru Bu Guru kuwi sumbering ilmu. Betul. Nggih. Sumbering ilmu sing sesuk kena nggo pancatan sampean golek apa boga utawa golek sandang pangan. Cita-cita yo. Cita-cita nggih iso dadi pegawai sing apa ya sing dikarepke dadi abri, dadi polisi lan saliyane. Mula sumbere pancadane saka ngelmune Pak Guru karo Bu Guru. Ki jumbuh karo dawuhing agama. Sapa sing kudu dipeteni ning alam donya? Sapa Mas? Bapak Ibu sepisan Gusti Allah Pangeran. Nggih. Sing ping pindhone bapak karo ibu. Nggih. Sing ping telune Simbah Kakung Mbah Putri. Bapak Ibu Guru. Papate bapak ibu guru. Nggih. Niku sing wajib dipeteni nggih. Mula nek sampean kok bekti karo sing tak sebut ki mau insyaallah sesuk sampean digampangke sekabehane.
pengestune Mbah. Nggih. Nyuwun tambahi pangestu Mbah Kaji. Nggih. Nah, niki keterangane tembang ning kene iki ngoten niku nggih. Niki sampean sebagai murid kudu bekti ben dadi cah sing pinter, cah sing utama. Ning aja lali bekti karo wong tuwa, bapak ibu, mergo bapak ibu sumbering doa. Nggih. Lan aja lali meneh bekti karo pangeran sing ngudanani apa penjalukmu. Gusti Allah. Gusti Allah. Nggih. Mbok pilih mekaten menika sawetawis babaring napa nggih? Tembang Asmarandana, tembang pilihan saking napa niki Mapsi. Sakniki Mapsi. FTBI kalau wau. FTBI nggih. Ya Mas Farel saiki apa Mas Farel, Mas Afa. Mbok pilih Mas Pram menika bapakipun Mas Afa arep kirim-kirim monggo. Sederek-sederek rumiyin. Nggih, monggo. Nggih, katur dumateng para sederek tangga tepalih mitra tepangan wonten Desa Margoyoso. Nggih. Ingkang napa tepang kalian kula sak keluarga. Nggih. Pun tambahing donga niki ngimpi napa-napa niki dumugi studio Gemilang FM nika. Nggih. Nggih. Nggih namung mekaten. Mbok pilih badhe ngendika matur kalian Bapak Ibu guru ingkang sampun paring warah dhateng putra. Nggih, aturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Ibu guru SD Negeri Margoyoso napa dene Bapak Sudiono ingkang sampun atur wewarah napa bimbingan dhateng lare kula Alfa Pradipta Sidki menika yang saged sakmenika dumugi napa nggih tingkat kabupaten wonten Bapak nggih. Inggih. Kula namung saged ngaturaken agunging panuwun mugi sedaya ingkang sampun kaparingaken dipun wales angsal piwales saking Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Yang langkung kathah. Ngaten. Mekaten nggih para pamirsa Arum Dalu, tumuli kalajengaken malih menika ingkang materi Mapsi nggih, ngaten ya Mas Afa. Nggih. Monggo dipun wiwiti. Diwaca Sekar judule. Dendang Gula penganten anyar. Laras pelok patet 6. Nggih, monggo. Kanthi nyebut ing asmane Gusti Gusti Allah ingkang maha mirah maha asih sejatine pujian puji iku amung Allah ingkang ndarbeni Gusti ning jagat raya ya alam saweku moho welas asih cetha kang ratani dinaning
agama yakti kukuting alam dunya. Tes tenang gak ya. Iki Ingkang- karo ngisore barang ya. Nggih, ingkang Karo- lare ngandhap piyambak menika sawetawis radi kirang inggil. Kukuting alam donya. Nah, saiki sing amung konjo Amung konjo. mring paduka Gusti semono jajal ya. tekan Ora ora ya. jajal, Iya. diburke karo Mbah Sikit. Konjo semono kuat para jajal. Baleni amung Ambang konjo mring paduka Gusti hamba nyembah saha kumaula mo Angrerepa angrerepa dipe-dipe. ya terus Hamba nyuwun pitulung ya tinetahna margi kang yakti margi ning tiyang kathah ingkang bagya tuhu paduka paringi nikmat sanes margi bebendulan sasar sami amin amin tutupe ngene amin tutupen donga. Baleni Mila ingkang paling ngandhap piyambak menika radi kirang inggil kalian ingkang kala wau. ya amin tutupen donga. baleni Kukuting semono amin tutupeng semono ya amin tutupeng ya terus donga. baleni amin tutupe amin ya amin tutupeng donga. Nah, dieling-eling ya, pas amin tutuping.
Kalian mbok pilih karena nembe pisan mlebet wonten ing studio menika monggo hawanipun asrep. Nek mau mangkate ya wis kademen wong udan. Dumugi mriki hawane kademen terus ya gek pisan jejer Mbah Sigit ra dadi sing rada grogi. Ora apa-apa ya kalau saya Mbah suwe ra Sigit, terus saya apik jebule Mbah saya Sigit metu tenang. suarane ngoten nggih. Sing kudu dibenerke mau sing ngisor dhewe. Kuding karo amin. Kuding Mbah Jimiran. Kuding alam donya. Sing amin yang ngono, baleni Mbah Jimiran, amin. Amin tutuping donga. Dititeni ya. Besok ndak sedidik nek nganu ndak meleset kuwi. Nganu mau rada kepleset ning nek wis dibenerke ya wis bener. Mekaten nggih para pamirsa Giaran Arum Dalu sampun kalih padha Sekar Dandang Gula tumuli kalajengaken Sekar ingkang pilihan menika. Sik pilihan tembangnya apa Mas Afa? Kinanti Wantah. Oh, Kinanti Wantah. Yo, coba dijajal sepiro. Diwaca judule utawa irah-irahane. Yo. Sekar Kinanti Wantah laras lendro padet songo. Sepiro rada dhuwur wae. Nyinau tekan ras mono jajal yo. Nyinau surasipun Tekan kok yo. Kucerane tembung iki dawana sira Muhammad angayum kula mring Gusti Gusti ning para manungsa iya ratu ning sujane Menika Kinanti Wantah ingkang padha pisan. Dipun terasaken nggih dientekke padha sing pindho. Sembahan. Ayo. Sembahan manungsa nyuwun pangreksa ing Gusti saking cuikaning setan kang singiten tan katawis nggodha atining manungsa arupa manungsa lan jin. Wah. Senajan wis ket mau, wis pirang-pirang padha swantenipun tesih wetah nggih Bapak Sigit nggih, tesih kiat mawon nggih. Kaguan. Ning nek kirim-kirim macake WA gelem ya. Ah, Mbah Sigit njaluk tulung diwaca. Diwaca ning sing seru. Ana pendengar ki apa? Pamidanget sing krungu suaramu. Pamirsa. Yuk nulis WA, diwaca ya. Ayo, diwaca. Dicekel wae, dicekel. Nah. Jajal, HP ini cekel karo Mas apa? Diwaca sing seru. Kadang kinasih ingkang sampun ngandal jeruk mecopat najan jawah adem boten kraos adem nopo malih mirengake suwanten
Angrangin kadya anak Mas Afa rasane trenyuh. Sajake Mas Fahrodin iki. Dibaleni saka kene iki. Napa malih sing sero? Napa malih? Iki mau NPO napa malih? sing sero. Napa malih mirengake suwanten angrangin kadya anak Mas Afa rasane trenyuh muga-muga macapatan ingkang dipun pangarsani Bapak Sigit Widodo, Bapak Haji Sugiyono, Bapak Jumiran. Muga-muga macapat waket ngrembaka lan migunani tumraping jagating pasrawungan saking Pak Fahrodin. Matur nuwun sanget Bapak Fahrodin ingkang lenggah wonten Sedayu Muntilan. Nah iki wong ajeg WA kok Pak Fahrodin kuwi iki mau kok ngerti nek jenengane Mas Afa ya. Berarti Wau sampun pitepangan kok ya sepisanmu rak wis mengenalkan diri. Ngaten nggih. Matur nuwun Mas Fahrodin menika ingkang sampun kepareng paring menapa? Tanggapan menawi kawigatosan. Ngaten nggih. Komen. Ngaten nuwun mugi bahasanipun pemerhati. Pemerhati arum dalu mriki. Tak kandhani ya Mas apa? Mas Fahrodin kuwi biyen asale saka Salaman. Saka kulon kae Kebon Agung kae. Ning saiki lenggah jumeneng nang Sedayu. Ngono. Itu boten naten Mas Sigit. Nggih. Mas Fahrodin iki asli kelahiran Sedayu. Oh Sedayu nggih. Ning bapake saiki ana ing Rembulan. Bapakipun nggih ingkang lenggah wonten Rembulan. Oh nggih nggih. Iya. Mbah Kaji iki malah nganu paham tenan kuwi. Langkung-langkung babagan tembang ingin sampun dipun aturaken menika Bapak Haji langkung pono menika suraos sing tembang mbok pilih menawi badhe dipun onceki sekedhik. Saged monggo Bapak Haji. Ora ngerti karepe ingkang kamot ingkang kalau wau kanthi nyebut ing asmane Gusti menika dandang gulanipun. Saiki ben diterangke Mbak Kaji ya. Dadi sesuk Mas apa iso nembang tur ya ngerti maksude tembang. Ngoten nggih. Dimirengke ngendikane Mbak Haji kae. Inggih Mas apa kabeh mau ana urutane karo sing tak aturke ngarep mau nggih. Sing dibekteni pisan ki sapa sing gawe urip? Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Allah Subhanahu sing duweni jagat. Sing duweni sekabehane. Termasuk sing duweni ngabulke penyure Mas apa. Mulane ning kene aja lali tansah manembah mring Gusti Pangerane. Pundi Mbak Kaji gitu. Cekel disimak. Gusti Allah ingkang Maha Mirah Gusti Allah sing Maha Murah. Murah sekabehane nggih. Nek sampean nyuwun kanthi temen, kanthi ikhlas, insyaallah Allah paring ijabah. Mulane nek wong sepuh ngendika muga-muga dongaku diijabah karo Allah. Lah kabeh mau ora liwat saka lantarane Yayah Wibi. Preso Yayah Wibi. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Sampeyan muni bapak apa muni Rama? Bapak. Nek bapakne karo ibu muni mama apa ibu apa mama? Ibu. Oh, ibu nggih. Niku bapak karo ibu niku lantarane dongane sampean diijabah karo Gusti Allah. Dimaksude diijabah iki dikabulke ngoten nggih. Lah iki sampean saiki kelas 4. 2 tahun kelas 6. Lah mengko nek wis ngancik kelas 6 kudune sampean tansah nyaket karo bapak ibu nyuwun dorongan nyuwun tambah pangestu
nyuwun bimbingane aja mung nyuwun duwite terus ning nyuwun bimbingan. Nyuwun bimbingane nggih. Ben sampean sesuk le sekolah ki iso lancar gansar, iso tekan cita-citane Mas Afa dikabulke karo Allah lantaran pandungane bapak karo ibu disengguyung pangestune Mbah Kakung, Mbah Putri. Nggih. Niku niki suara tembang ana niki ngagungke asmane Gusti Allah merga sing maha kuwasa maha pesa maha ya sing kuwi mau luweh linuweh dadi Allah kuwi duweni jagat raya duweni manungsa duweni sekabehan duwe pengabul ki apa sing ngabulke panyuwune Mas teng mriku wonten ingkang seratan ingkang menapa menika Sawegung alam Sawegung nggih ta menika bumi sak isine alam sak jagat sak isine iki Sawegung alam Sawegung kang ngeratoni dinaning agama yakti sing ngratoni agama yakti iki ya agamane awake dhewe agamane para manungsa nggih mulane kabeh niku manembah mring Gusti lantaran agama-agaming pribadi agamane dhewe-dhewe nek Mas Dafa seorang muslim ya kanthi lantaran carane muslim gitu nek agama sing liya kanthi lantaran agama liya ning kabeh menuju marang Gusti Allah ngoten muga-muga digateke ya Mas nggih dadi sesuk Mas Afa ora mung pinter nembang ning gandeng wis ngerti surasaning tembang nek mau wis dadi bocah sing apik sesuk saya luwih apik dicontoh ditulat ditulodo dening para kanca-kanca dadi le iso nembang maca pat ki nambahi ana pigunane tumrap urip saben dinane. Ngaten nggih Bapak Sigit, mbok pilih badhe paring wur-wur. Nek ngono beda ya Mas Afa ya. Nek nyanyian kae ming nyanyi tok ora ana karepe ya. Lah nek iki lak ana kena nggo pathokan ya. Kuwi apa kuwi Maha Gusti Allah ki ingkang Maha Mirah, Maha Asih sejatine. Ada nggih. Nah, pokoke iki ngemu apa kae? Ngemu pitutur apa? Ngerti pitutur? Piwulang ngerti? Pendidikan. Ngelmu ngerti ya? Wewarah. Ngono kuwi. Besok kanca-kancane do diajaki jebule maca pat kuwi isine apik. Yu do seneng maca pat ngono karo kancane. Sesuk nek tekan sekolah dipameri. Aku bengi siaran ning nek kowe di HP nyetelo apa YouTube apa Gemilang FM official. Gua aku sing glengkeng men. Kan nyetel YouTube yo nulis Gemilang FM ngono aja metu kae gambare cah bagus lemu tekole gedhi ning kelas 4 ning suarane api ning suarane apik ngene kuwi nek bapak ya pinter janjane karo ning mburi omah ngastapa kampak apa bendo karo kare semut ireng nyokot iki semut ireng barang kok malah anu cinta tak terpisahkan inggih monggo Mbak pilih Bapak Sigit badhe nambahi sing urung dikirimi isih kelingan ayo kanca-kanca kelas kancane kelas sak kelas kanca akrab banget nek jajan bareng nek bali bareng ana ra nah iya dicelukke kancane wis ora wis kabeh minta sing durung Adi tersayang Adi wis sekolah dereng sampun ayo dikirim ya Dik Adi tersayang Adikku tersayang siaran iya Mas siaran
Biasa nek adik mireng kayak minggu ya apa meneh ibuke. Kayak sing tuntunan sing nggo nganu beskap sing lorek-lorek ungu kae. Kuwi mau sing ditembangke Mbah Jumiran kae ya macapat lho. Dadi macapat ki ana werna-werna. Di mau ana dandang gula ta, ya ana kinanti, ana pangkur, ana mijil, ana sinom, ana asmarandana, ana derma, ana mas kumambang, pucung, ana pucung, durma, sing dhisik dhewe mijil kae sing ditembangke Mbah Jumiran mijil. Nek sing keri dhewe pucung. Sesuk tak warai ya. Para pamirsa, sawetawis kok wekdal sampun saya ngangsek. Kanthi menika kula ingkang dalu menika ngayahi karya sinengguyung dening para kadang ingkang cacah gangsal menika nyuwun pamit pepengkeran kalian panjenengan sedaya. Sepisan malih mbok bilih wonten kirang trep silane ngatur menapa malih anggenipun ngaturaken sekar sawetawis kirang dadosaken suka gumbira ing penggalih panjenengan. Lumantar kula nyuwun lumunturing sih aksama. Pangajapipun mugi-mugi panjenengan sedaya lan kula menika tansah kaparingan kabagas warasan saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun nggih menika binjang dinten Senin malem Selasa ingkang badhe dumugi. Samenika kula sak kanca nyuwun pamit. Pisan malih sedaya lepat nyuwun pangapunten kapungkasan kanthi sekar pangkur katur panjenengan sedaya. Prakadang lan prasotrasna winatesing wekdal maca pat nanggih pinupos kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula ingkang ngayahi karya minta pamit andum basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodonir ing sambikala ing pangajap budaya Jawa muga-muga bisa tansah lono kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.